Ya kesin bong aja gini kak. Ya sengaja kontak batin supaya teka ya ning dina kiyin tepatnya ning bapak tuan rumah Sung Citra. Padahal wingi ning bongas ya kak. Orang ning bongas. Iya. Wingi mah ning gandu. Bongas bari gandu ya sejen. Ah sejen atuh gandu mah kerasa. Lah ih. Si kakang wis ngormati ya. Mamai Wahyu, Mimi Wahyu sing bongas ya. Iya. Wis ngormati. Kang Wari, yuk rampak sekar, mulai kita bertugas, aja pada nganglu kengelan, kita bercecar, gula tumangsak lan sasaran. Iya. Jenggala bebarengan, rekan rempok cayungan, ngeringan jamat di jing-jing, ngeberat jamat di pikul, sini aja sini aja. Iya kan paham tugas yang dipintah bareng Kang Samben. Oh bagus. Gak cukup tawadon. Sini asalan sini asing. Dirayu. Ayo digoda. Digoda. Nyebar dong. Ayo nyebar nyebar nyebar. Yon. Ayo biasanya sini yon. Iya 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 pada goda pencawadon. Jalan dalam pemerintahan wong asih kang perambatan. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, sing duwe hajat, aja lopi gawe ngamu. Jalar sultan ir parentan wong bagus idaman ati. Orang nyanda warna rupan yang katon los disawangi. Mamai ae pajalali selawase. Anggo pamene iki. Wong situ raja. Sara mama toyi bekendi. Mima jeriso. Mama jisangki aja lali. Linggar ninggalaken tempat panggonan. Kalawan gawa niat lan tujuan ora nanalian apa mulane sengaja ninggalaken kerangkeng mayang sari kepengen sowan pengen silaturahmi ning panggonane sedulur tua kosai warna mepangi kelingan kenang sayangi kenang sayangi rasa kangen lan rindu karena lawas ora ketemu kelawan kakang Ki Ageng Kapringan. Langkane wong tua, anane wong tua, ya kakang Ki Ageng Kapringan. Wis kaya wong tua dewe, bagi diri mayang sari. Cuman karena ora tinggal bebarengan. Sekarang mimpi rakyat gede, jalan tua melibu masakin cilanda. Aja sok lamun ananging najan raga pak anggang tapi ning batin tetap kayane selalu barengan sebab arane wong meduluran aja sampai pegot guluning gajah. Najan pegot guluning gajah, aja sampai pegot wong meduluran. Jaring basane tega ning warasi, ora tega ning larane. Sekarang mame mimin kedi sing ke situ raja, mame mimin. Iya sing ke asi daya terapolin. Keringat kena sayangi. Najan tega ning larane. Ya ora bakal teganing patine. Ning batin pengen pisan weruh kabar lan keadaan kakang Ki Ageng Kapringan lan keluargane.
perasaan mayang sari mlaku sing krangkeng setengah melayu, tapi kenang apa suwe mentoke. Apakah kesasar ada di ketinggalan jalan selawasi atau perang mantang tua numpang adalah tiga wiyang kamu. Apakah kelalening dalane karena lawas pisan mayang sari ora pernah tekan ing kapringan. Kangen pisan, kangen ning senggak buyone, kangen ning segala ucapan lan nasehati. Sebab nasehat kakang kiageng kapringan tak jajakaken semboyan kurang kaya. Dalam dalam pemelikan wangas siji kang kurang bantal, bapak tuan rumah, ibu tuan rumah kang kurang bantal. Segala pituture kakang kiageng kapringan tak jajakaken pegangan urip bagi mayang sari, supaya mayang sari bisa jaga diri, bisa dadi manusia kang berguna, khususnya kanggo nusa lan bangsa, kang paling utama kanggo agama. Pengen dadi wong enom kang ngebakti ning wong tua. Saya wana singkarine poyang payingan, singkari poyang payingan, poyang payingan. Pengen pisan mayang sari bisa jadi wong ngerti kaya kakang kiageng kapringan, ngerti ning salah lan ning bener, ngerti ning blesak lan ning bagusnya, ngerti ning hak lan batile. Mayang sari pengen pisan memperdalam ilmu akidah. Papa Adi, si lepasan Papa Adi. Mangko Bapak Wari, si Joroko Sumarasa. Senok yang kau si sekidakin kau si pakai nesejen temen ya. Ya iya kudu sing rapi. Jareka aji neng raga soko busana. Bener no. Aji neng diri soko budi pekerti. Bener no. Rasa-rasa demen neng Monica tuh kak shooting ku ya. Ya tuh kak shooting mah ada demen tuh kak shooting kan no. Enda kebayang ning mata enda singaran Monica ku. Endi kebayang bae, Cek. Arepan dolan ning wong tua, Mang. Ning sapa iki kesini? Ning Kakang Ki Ageng Kapringan. Oh, Kakang Ki Ageng Kapringan. Iya, sedulur tuane Mayang Sari. Sapa iki kesini? Ya Kakang Ki Ageng Kapringan singana ning Kapringan, Mang. Kono. Iya, jare kari wong enem aku kudu nyelondo ning wong tua. Bener no. Aja sampe wong tua sing dolan tekan ning wong enom iku ora bagus. Ora pantes iya, no. Iya pemali ya Mang ya. Barangkan Mayang Sari lagi lebaran maune ora dolan. Ci ora dolan. No. Raya kecil, raya agung ora dolan, Mang. Senok entah jalan-jalan. Beli. Tas endi senok ora dolan. Ning omah bae Mayang. Aduh, Sari. Bohong lagi didedel-dedel. Didedel-dedel ndaga sate. Posi daging sapi didedel-dedel. Tapi harapan liren dingin ya Mang ya Mayang Sari nek. Liren ini kene nok? Liren ini kene lah bagian panas setitik kah. Gampang banget nok ini toang lah kau ngedagang es lah kau ngedagang kopi. Kita negara sanggup duit orang. Ku angger ya memangkatan senok mah. Bakal balik ku palingin dompet anak 35. Tekor bahaya Mang. Kenal apa bahaya? Iya. Liren dingin ini kene.
Ning Citra Jaya ya wangnya. Iya nok Ning Citra Jaya nok liren yo. Ketemu maning karo wong Citra Jaya. Kok ketemu maning karo Kang Adik. Ketemu maning lang ka Kang Adene makini ya. Ana mau kawe gege. Oh ana. Kanggo kabeh kru zona syuting, kanggo bos zona production bos Iis karo mamah sendiri. Tuang syuting mekalingan anu pas kopi 10.000. Aja ngopi baik, pokatan serak suarane. Nok. Nun. Tulung-tulung hormatana sedulure kita nok. Siapa Kang? Mama Haji Sangkin. Iya Mama Haji Sangkin. Karo Mimi Haja Risem. Mimi Haja Risem. Iya. Mama Haji Sangkin, Mimi Haja Risem. Iya lagi ditanggap nikah Nagaya Mang ya. Iya ya, Kang. Mama Haji Sangkin, Mimi Haja Risem. Sedulure Kang Rustam Sekober. Kalau Bapak Tuan Rumah. Bapak Tuan Rumah, Mimi Tuan Rumah, kita durung kenalan. Bapak Sakman. Bapak Sakman. Ibu Dimi. Ibu Dimi. Iya. Kenal aku karo wong kene itu Kang Endang. Lagi cilike kuluran kene bae. Oh, kuno. Iya ningan pantesan kanggo Bapak Dimi, Ibu Sakman. Priwe sih kana? Walik bapaknya kuning dhuwur. Ai kewalik kana. Aja ibu sing dhuwurku. Kuning asor bae Ibu Dimi ya. Sewaktu-waktu bae dhuwur mah, Bu. Ibu Dimi, Bapak Sakman sing duwe hajat. Ancak lale nop. Kanggo? Karo putune Reyang. Anak putune. Senok Zahra. Dihormati kanggo Bebeb Zara. Bebeb Zara sing duwe Kelapa Gading. Sing wis nyanding anak standby. Kanggo ngormati maning Ella Lovers community luar negeri rombongan laler ijo karo grup leteh-leteh keding. Duh, leteh-leteh. Mamai Lukman sing duwe Mangun Jaya City. Kanggo Neng Yuni Hendarto nonok Haini sayang sing paling alim. Kanggo Noksita sing paling ganjene keding. Kanggo ngormati Teh Nani je. Bebeb Zarae pengen Rangda ABG je mang. Jaluk lagune Rangda ABG. Ayo jajan sementok-mentok gabe. Kuat mbo beli. Kanggo kru zona syuting. Sing Bongas kanggo Bunda Ratno Ayai Ratno sing duwe Jepang Nanang Dimas wong sukarasa sing blaem-blaem sing duwe Raja Gamelan grup EDW Mimin Mas Datu kanggo Mas Datu kanggo wong bongas sing dia sidaya trampolin nyatane nyatane takang wis ilang buktine buktine takang dicuri ilang rasa kasih Mas Datuk Maning Bebeb Zara sing duwe lagu Kanggo Kacung Asep sedulur Dewi Warna Kanggo
Lajeng Bang Wari sing suka rasa tonton bae sampe kapan hubungane madem kan cuma demen duit bae bebek sara sayang sing duwe kelapa gading nenek mamie keding bos Rokang Ade Yuni kelangan Blenak turun Blenak mangan Tapi Nang dimas Karo randa Abeken Coba bayangkan Nom haini Jadi elang berobat bae nok haini mah iki tukang syuting anggo tuku kopi sekardus kesuwun ya nok los mah los aduh mah wis ngormati ibu Dimi bapak Sakman ngormati mama Haji Sangkin Mimi Haja Riseme Keding kini kita arep melanjutkan perjalanan mang tapi supaya gelis anjok gelis men tok yamong bentangkan engko bengi supaya gelis mentok ning kapringan lumakune mayang sari numpak macan ucul yamang ya duh kakang kiagan kapringan aja ngati ketambetan kakang aja kaget kadang nome sampean bakal teka ning kapringan sindang kirut jejatine waya jejer gunung pinayungan semplasuk kelimbeane wonge ayu manurupane do mame ati wong babak panas mane wong seduluran mame Aldi orang tega nilarane orang bakal tega nilarane sulaya karo jadine dan disi ngora ke arti jadine mah dan disi ngora ke arti gabot tani lelera lakonana siapa nerima bos kambing wongdonga Kacang dawa widaku nyewang sulma kalah lentang yen balik kula melone
Ewa na singkarine, singkarine poyang pahingan. Godong ni basi ngepange kawin kagas, kawin kagas kinati. Kawin kagas bas lawase, kawin kagas nakumun. Nanti sawa dikedokan gelandang rasa dengan waktu dawa pengasan. Ning dunya aja lok nak, wong nakal mangasalang kengah, wong nakal mangasalang kengah. Seduluran ora tega, ningarane ngene. Sekarukir gambar watwelan pisan kaya kaca senajan ma, senajan ma. Senajan ragami angkat metik mati belana mungkin belura benci kasih hati-hati kinyana wong seduluran wong seduluran jalan seteraner parenter wong jenoki daman hati orang jana. Orang yang tak warna rupa, mama jisaki, mimil jenis semikirti. Tanjan kali memayangan, gawe kekening pikiran, gawe kedel beselawasi, gawe kedel selawasi, gawe kedel saumur. Melaku-melaku nyelusuri dalan setapak ninggalakan tempat panggonan sampai-sampai wisatu ora krasa mani kepikiran bae ning kakang Pringgabaya kaya-kaya ning perasaane Nyimas Sangularang ora sabar mama di wong babakan sendela kajalali selawat. Bapak wis ora sabar ora serante pengen pisan gage tekaning kapringan pengen amruwi kabar lan britane sing dadi sedulur tua apakah segerane pada waras-waras baika pada sehat-sehat uga sebaliknya Nyimas Sangularang saat segi masih diparingi kewarasan kakang Pringgabaya ungenap kembali warna sedunga blinana lima saiwu blinana tan eman-emane wong meduluran teganing warase ora teganing larane teganing larane ora teganing patine kami senajan ragane Pak Angga tapi batine kula selalu bebarengan karo sampean kula selalu inget karo sampean sanane kan lagi nuntut ilmu bebarengan sampean selalu ngupai piwara. Cendruk tami semalam ditinggal karine kadang kesalahan tanggung wong-wongas ajak depan sampean selalu nasehati lamon Nyimas Sangularang balik sing pondok pesantren jadi wong wadon kang sabar Dadiawan ojakan sulis tia warni bisa mewarnai kehidupane urip ning alam dunya aja sampe duwe kepintaran semono sirat sipate kumadiran sombong gede endase jiwa nasib
kula ngucapaken banget kesuwun karo sampean Kakang Pringgabaya. Ya harapane Imas Sangularang pengen pisan dadi wong pinter. Asa aja sampe dadi wong globok dadi inaane masyarakat. Tapi ya dakat semono. Kelawan ngucap puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Saat saya iki kula banget nuruti kesabaran sampean. Kembali basa paling-paling kacas. Ning atine sulaya karo janji. Ya Allah, mlaku-mlaku sampai wisado. Kaya-kaya ning perasaan ngerasa kena pegel. Enak-enake Imas Sangularang kanggo sementara mater jagate Mas Yawan. Harap liren dingin ah. Harap liren. Mumpung masih ana waktu. Sembari liren kanggo ngormati mimi tuan rumah sareng mama tuan rumah. Kabeh bae sedulur sing bongas kebon dihormati. Dipertek bae dadi siji lamun diundang siji-siji beli kepuru waktune. Iya, bagi salame kanggo sedulur sing bongas kebon sing masih setia. Saking Mama Wina sing duwe Papua, bos penjelajah laut katanya. Mama Sherly, Mama Sherly bos Taiwan. Jaluklah gue, jaluk imbuh atau seketip mata. Ajak lalin kanggo bagi salame kanggo mimitini sing duwe wilayah. Sing nyanding ngiringan sing duwe Asi Jaya trampolin. Sing duwe Asi Jaya trampolin mamai mimin wong Situraja. Matur kesuwun. Permintaan lagu yang datangnya dari Bapak Salam. Bapak Salam Ketua Kebayan nyuwun lagu Keloas dibingkis kanggo para kebayan kabeh bae. Bagi salame kanggo Bapak Wari pedagang rokok sing sukarasa sing paling eman. Bunda Irati calon tuan rumah sing Cilandak. Kok dingin nang masih ake sedulur sing bongas. Bagi salame kanggo Mama Haji Sakin. Mama Haji Sangkin. Duh. Mimi Hajarisem. Mimi Repah, Mama Aep, majikan tua di Paidalan. Kanggo Bos Kambing. Mimi Vera mantan majikan. Mimi Haji Wisem. Nok Jahrai Keding sing duwe manggungan neng jahra wong sing paling ayu dewek. Kanggo Bos Kambing, Bapak Camin, Kang Camin. Sedulur sing bongas kebon sing paling royal dewek tobat beli kuat kanggo Kang Camin, Bos Kambing. Njaluk lague Cinta Beli Pasti dibingkis saking Mime Wahyu, Mamai Wahyu kanggo Nanggalie Kedip sing bongas kebon jaluk lague Yaman Madu. Kien bos jatuk sing gue kebon Kersem jaluk lague Rebutan Lanang. Aduh nang ana Yaman Madu, ana Cinta Beli Pasti, ana Seketip Mata. Kang Datuk yang jaluk lagu Rebutan Lanang diputer kanggo Kang Datuk di jaluk tanggung jawab. Kanggo Neng Jahna sing duwe manggungan sing nyanding wong sing paling ayu dewe. Neng Jahna Mangga sedulur sing bongas kebol. Aduh kaberan. Bebas sedulur sing bongas kebon sing masih setia karo duwi warna Kang Datu. Mimi Mumi sing bongas kebon, Mimi Mumi,
kapan mimi popo wali sayang mimi popo penganteng lanang iman bagi mundur ngagak kawine mimi kui yen zaman kula pengatin sedulur sing bongas kebon. Ya ampun, perasaan kaya-kaya nek wis ora sabar temen enak-enak mar melanjutkan perjalanan baik ya. Iya. Oh? Bocah wadon rupane cantik luar biasa, suarane nyaring laksana seligadi. Sangat menyentuh perasaan kita, Yayu. Semakin penasaran. Ayu, priwen laman bocah wadon kin diajak dikenali, Yayu. Mangkok. Kula, Kang. Ayu. Aja-aja. Iki sedulure papae Mimin iki, Yayu. Tutu, Kang. Tutu. Halo. Hai. Dewekan nok. Nggih kula dewekan. Duduk, mau sapa sing nembang suarane enak, kelingan suarane soima. Ya, aja ngolo gua Mas. Bener. Suarane nyaring krungu sing kadoan ya kok ya. Iya, Kang. Dadi sedok dewekan. Lah mau dipercaya. Suara tembang suarane kula kan Mas, jan dewek tambang angguran ngilangaken kesepian. Oh, suarane sedok.
iki. Beda karo suarane Rabini Raya kok. Priwe sih Kang? Mangkok mas suarane Rabini kelingan bedul Pak Grok. Wah, sembarangan. Barangnya memang aneh catok kerawok. Iya Kang. Jadi beli pisan jaga suara. Iya. Kadang-kadang jering setengah kilo yang tok dewek. Praga jeringku Kang. Jadi dewekan loh. Iki kula dewekan mas. Oh, iya. Siapa rane? Kula Nyimas Sangularang. Arane Sangularang? Iki. Sing endi asli ya? Kula sing Cirebon. Oh, sing Cirebon ya kok? Sing wilayah Cirebon. Ali bukan kita sedulure Bapak Waris sing suka rasa. Dudu cek Kang. Dudu bokan kita ke Sawang kaya dulure Bapak Mimin. Iya. Ternyata sing Cirebon ya. Aduh, bocah aduan ya Kang. Sing aduan. Sing Cirebon dewekan bae no. Ki ambekan mawon Mas. Wani antep men ya wong Cirebon. Menok maning-maning bakal mlaku-mlaku digawa lakine. Sebab situasi ki lagi ruwet, lagi ora aman, lagi timbul tawuran. Lamun sira lakine digawa, mudah-mudahan bisa menjaga keselamatanmu. Oh, sampean mamang laki-laki, Je. Maksudmu? Blindeleng wandan, terus terang bae, Mas, kula ki durung duwe laki. Ah, sing bener. Yakin? Mangsa iya awak kaya gulungan dami durung duwe laki. Iya, ya, Kang. Aja bohong pemali dosa, no. Bener serius kula ngomong karo sampean. Sumpah? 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 Sumpah. Sumpah apa? Ayo. Sumpah apa? Ya sumpah bagian sugi. Oh, bohong berarti. Bohong. Wis gak kelas. Terus rambai. Hari ini kene mah durung duwe laki. Iya, kon hari sore mah nyusul. Hari ini mah mah duwe laki. Gandul. Sing tak kuatiri ya bocah wadon dewekan ternyata lanangnya pati grandul. Oh, ting grandul. Artinya pirang-pirang. Tak kuatiri mongko timbul masalah. Pasti bocah wadon kuat. Grandul kayak dadi durung duwe laki. Terus terang kula durung duwe laki. Pada bakal mengkonon. Sampean? Kita kan durung duwe keluarga. Ya ampun. Durung duwe rabi bagian wis gede kaya kene enggak. Sampean ku durung duwe keluarga, Mas. Masih perjaka mlelak. Eh, perjaka mlelak. Bener gak ah? Aku mah percaya serah, boleh percaya terserah. Aja guyon, sampean biasa guyon. Dudu mengkono no kayu. Aduh sing Cirebon siram laku. Dilawani menyelusuri jalan setapak pribasane. Angwiak semak belukar. Semenining toang dawane tujuannya mendi. Kulaku jare dek mah arep dolan mas. Dolan? Arep dolan. Dolan ini ngendi mang Citra? Mendi. Dolannya mendi? Ning sedulur tua. Ning? Singana ning Kapringan. Dulur tuamu ning Kapringan? Gi. Siapa rane? Kakang Pringgabaya. Hah? Kakang Pringgabaya. Pringgabaya Rai? Loh. Iya kini Kang. Setitik aku inget Rai, sing aran Pringgabaya. Nggih. Merupakan manusia kang duwe kewajiban nyebarakan Islam atas dasar perintah Kanjeng Sinuhun pemimpin Cirebon. Oh, wong terkenal ya Kang. Tapi Pringgabaya Indu tuh ya. Nah, coba tak kan Pringgabaya kan pirang-pirang. Waduh pirang-pirang Kang. Ning Citra betek. Teliti aran Pringgabaya sampai 16. Oh, akeh Kang. Iki Pringgabaya sing dikini ya. Akeh. Jadi Pringgabaya adine sirake. Lho rupane sampean kula ngomong Kakang Pringgabaya tercengang kaget. Dudu mengkono no. Ana sing aneh ta Mas. Sing aran Pringgabaya namane wis kewentar. Bener Kang. Tetanggaing praja sapa wong sing dikenal kawan Pringgabaya. Manusia kang duwe kewajiban kang nyebarakan aliran ajaran agama Islam atas dasar perintah sing pimpinan Cirebon Anjeng Sinuhun. Pringgabaya kuwun dudu. Iya. Iya kuwon Kakang Pringgabaya, kakange kula kuno Mas. Dadi adine apa? Nggih. Adine kula kan kakange. Adine kin kin kin. Ya wis dang ayo kesempatan. Apa sih? Kin kan ngeku tumurak. Maksudnya nganggo kudu. Ya tepen tum beli Kang. Sakaya konon wong wadon rayi perlu dislindungi ya. Dadi sira adine Pringgabaya. Kakange adi, kakange Pringgabaya. Pringgabaya sing biasa mubalek keliling kama sing biasa dakwa-dakwa ceramah ning kampung-kampung kakange kula kana Mas. Kakange no kayu Sangularang terbang gede kabran. Kabran pisan apa maning kita lamun anak jodoh karo adine Pringgabaya. Waduh kaya-kaya bunga murwata suta.
duduk konon mas, kula kuar takon sampean ki ngomong kabran arep ngandek ta bokat sampean kuar nganakaken pengajian sing seramai kakang Pringga Bayar duduk, sing pertama kita amprok kajo karo sira aku bahagia ya, kenalan ya karo sira ya nah, siwisep kenalan priwen lamun kita demen sira, diterima beli demen iya aku cinta padamu sampai ketemu ku mas karena sira adine Pringga Bayar iya iya mendadak kita cinta tapi lah manusia adine gandul aduh berpikir kedua kali oh berarti hari mengkonon mas sampean ku senengin nih kakang Pringga Bayar beli seneng nih sang ular orang sayang termasuk sirapur kakang seneng aku demen berarti ini sampean ngomongnya kayak konon beli kelingan nang apa-apa nih nang apa nih sih kak kelingan alise caprang kayak alise wong Cina untune ki untu biji mentimun apa kono cilik-cilik oh cilik-cilik beli kaya untune rabine mangkok rangap kaya iwak remang hei sembarangan diterima beli sayang aduh mas punten ya apa sih ya aja plenak sampean nih sing legowo atine kenar beli sih karo kita beli kelingan iya durung kenal barika iya gong sambing oke oh. Ageng sambing asmaku kawentar sewijining manusia kang terhormat ning percantilan pekantingan bakal sira mono manji tapal batas takon di rumah Ageng sambing terkenal wow ning kejeluk ya ning pekantingan Ageng sambing ah sambing ya Allah kagetan lagi punten ya mas iya iya diterima beli senajan sampean wong keceluk, wong terhormat, sing dihargai ning pekantingan. Iya iya. Kulane ku wis duwe bakalan, Mas. Oh. Nyato beli lu, Kang. Ya, ana sing ngenteni, ana sing ngenteni barange makun. Ya si Kakang ya setitik menduga. Lewat pancaran matane seolah-olah menyimpan kebohongan. Ngaku ya. Ora duwe laki. Pada akhirnya wis duwe calon. Oh. Beli masalah. Jadi cintanya kita ditolak. Ya, ya tak hargai sampean ngomong demen hake sampean. Ya jadi cintanya ditolak. Ditolak mas, kulane wis duwe bakalan nyongan. Senajan cinta ditolak, kita beli kaya wong sejen. Dukun sing bertindak. Tapi kita menerima karo kenyataan. Karena apa? Manusia cuma bisa berencana ketentuan anak ning Gusti kang kuasa. Nerima sampean nih. Aku nerima sayang. Aduh, sungguh luar biasa legowo temen atine sampean ya, Mas. Bisa bae. Nenggak dul. Wah, demen barang emak. Sayang wis duwe pacangan ya. Iya ya, Kang aduh. Lamun durung teh gandul tak sikat kita kono. Aja gerandal-gerandul barepot. Ah, sang ularang. Nun, Mas. Ya. Apa salah kita meduluran? Nah, laka jodoh beli masalah. Ya, bakal anak jodoh mah pegatan kimong sedelat. Manane musuhan akeh-akeh. Tapi bakal wong meduluran, mudah-mudahan lamun saling menjaga sampai tekan akhiring zaman. Harapane kula luwih bagus sama meduluran, Mas. Sebagai tanda terima kasih kita nerima sira meduluran karo aku, sira bakal tekopai imbalan jasa. Dibai kenang-kenangan. Bakal tekupai kenang-kenangan. Setuju beli Rey? Setuju. Ya. Berupa duit mas. Duit. Duit. Beli duit duit mas. Orang gablek kunok duit mas. Oh kau liamplop. Orang. Bisa liamplop cuy. Durung kita mau menerima kenyataan kader gak pangeran sing atur. Mas berlian mas. Mas berlian. Iya intan picisan. Boro-boro kanggo sira wong wadon mbak antinge sumpuk ora duwe ari konon sampean ngopi kenang-kenangane apa berupa apa pengen jelas iya pengen nerima iya iyalah ngomongnya aja ning kene inti rahasia kita ngobrol empat mata sebab ake wong bukan kok anda bodoh ngecocote ini bisa dijaga bukan keenak ning kene mas sampean disaksini ning bawahane sampean ting bating bokat anak papa kok enak nuntut ya anak saksi ini jurang jeruk pernah dijajaki hati manusia sulit diraba senajan kita bebarengan singarannya pikiran wong berbeda anak sing sengit anak sing beli sengit wong sengit orang kurang penganggit wong seneng orang kurang pengalam nah iya ya, bener masih iya. Iya jadi ngobrolnya aja nih kene ingin di mas ning tempat sing sepi luru gubuk ranggon mengkok kita terbuka nembe sira weruh lamun kita buka-bukaan enak kok ini buka-bukaan maya kan sampean mau ngobrolnya pengen yang peteng-peteng nih rahas
Sia sang ularang. Terus terang bae Mas, kula ngupai weruh karo sampean. Apa? Sang ularang ki menganut agama Islam. Kapa wong agama Islam ngobrol ing peteng-petenge ning sepi-sepine wong lanang karo wong wadon dudu mukrime, iku kume dosa. Dilarang ning hukum agamaku Mas. Lang dosa soten lamun kita cecombana. Nah, berupaya kebelokan tindak perkosaan iku dosa. Tapi lamun kita ngungkapaken rasa isi hati kang nyata, ora dosa ora apa. Ya durung tentu wong ngobrol wong loroan ning peteng-petenge ning sepi-sepine. Jare pengen meduluran kagian ke sang ularang. Ayo ke kagian Kang. Oh, dingin gak? Kagian mumpung lah kawo. Iya. Kagian sang ularang. Kulik-kulik. Ayolah. Ayo. Eh, Mas Sambeng. Apa? Ternyata isu ngerti apa sih dadi ucapannya sampean. Lamun sira ngerti bisa menerka apa tujuan kita marang awakmu. Nyata nih ngupai kenang-kenangan yang sepi-sepi nih pengen rebut kehormatan ini Mas Sang Ularang. Kurang ajar. Ternyata otakmu berlian. Aku kira otakmu bagaikan bersih Kang Bertaran. Tetapi tepat kapan dugaan sira, aku kepengen merenggut kehormatanmu. Wis ketenger nih sorot matanya sampean sengaja nih berbuat jahat lawan diri ini Mas Sang Ularang. Aja coba-coba sira nolak ajakan aku gelong sampean sira. Beli sudi dunia akhirat perkosaan lawan bisa tapi lawan orang bisa jangan lawan terjerakal. Hei, bercandak. Awas aja sampean lawan. Ayo. Ayo dong. Dijagal dong. Jaga tawan kayak kenen tegelan temen lanang nek ya bodoh. Untung beli terlambat, lamon terlambat setelat maning mapapak anak terjadi ning tempat ieu. Masya Allah ini Mas Sang Ularang. Iya kudu kan Gusti Pati Dana Lampa. Nggih kula Sang Ularang Surya Dilaga. Nyimas Sang Ularang lagi apa sebenarnya? Kula kujare dek marep dolani sedulur sing ana ning kapringan Gusti. Karo sapa? Ki ambekan mawong. Masya Allah. Diangkeraken ta. Eh, maning-maning bokat kekloyongan dewekan iku kudu ana bature. Daripada senok jahra nganggur pe majak-jaken. Oh. Kanggo batur. Oh iya, lumayanan iya. Wis diajak senok jahra puji basane mong jebu jeisin. Ya kanggo mbaturi konon. Dadi ki dhewekan yang pekan mawon Gusti. Sebenarnya garapan meng harapan ing kapringan. Berarti setujuan. Searah ya kan. Ninggange kaberan temen ya. Nggih. Tujuan ingsun garap meng kapringan ning dalan ana Sang Ularang garapan direnggut kehormatane. Ki Gusti. Nyimas Sang Ularang. Dalem. Bakal bener tujuane garapan mengkapringan bareng ya pada. Ingsun lugar mengkapringan. Sampeyan badhe mrika. Arep mengkapringan. Badhe ning Kakang Pringgabaya. Iya. Aduh sareng mawon lho kula ning Gusti karo sampeyan. Bareng bae. Bakal pengen bareng sira lirena dikit ning tempat singaman. Ingsun garapan nangani wong sing berbuat jahat sing garapan merenggut kehormatan sira. Mekonon Gusti ngati-hati ya Gusti. Ayo, lirena. Yang mana wa? Baturi wa? Di baturi. Hati-hati Gusti. Ada mendikan awong ya kak. Hebat, luar biasa. Ternyata penggerak kepemimpinan Cirebon mampu mencegah apa Kang Den rencanakan barang aku. Rayi, aja pengecut dihadapi Rayi. Ayo Kang. Mali Rayi. Kumpul sampai nak kumpul. Sedurunge anak perintah aja coba-coba melakukan tindakan ya. Woi, Ki Gedeng Sambeng sampeyan. Aku Ki Ageng Sambeng. Sesepuh sing anak ning percantilan dalam begajingan. Menawa kawung sejen. Bokat sampeyan wis ngrungwaran durung-runi wong singaran Ki Gedeng Sambeng, Ki Gedeng Sambeng ki wong. Aku kang disebut Sambeng. Wong sing paling gede kehormatane, wong sing paling disegani ning wilayah Pekantingan. Cukup. Aja memuji. Aku ora butuh pujian sampeyan. Wong be sayang sampeyan. Sayang apa? Wong paling terhormat
beli bosen-bosen sampeyan, gawe ulah berbuat jahat, gawe geger ning tanah Cirebon sampeyan. Beli mungkin anak akibat tanpa anak penyebab. Orang aku mungkin melakukan tindakan kejahatan yang tanpa masalah sing berkaitan karo rombongan Sira. Oh, dadi ana masalah. Tapi pertok yang ngatakan kita melas karo batu Sira. Apa sih dadi peringatane? Menere. Bocakan sama. Kita melas ning rombongan sampeyan. Dia menakan. Coba, iku apa itu? Melas kita maning rombongan sampeyan. Sampe ora waspada. Masih hebat ke wong sang yang berusaha jadi winara perlu anggotanya dewa berbahaya orang diingetakan. Matur kesuwun atas peringatan sing sampeyan. Kegedeng sampeyan apa? Arep berbuat apa sampeyan mau? Tak perkosa. Perkosa? Ya. Ngerti beli singarannya merkosa? Perkosa merupakan tindakan sing bertentangan karo hukum, bertentangan lawan hukum agama maupun rigama. Barang siapa yang melakukan tindak perkosaan bakal kenang sanksi. Justru kenang apa sampai ngerti nang sanksi, ngerti ning tentang hukum agama lawan rigama. Kok kegedeng sampai melakukan tindakan garap merkosa? Belum mungkin kali banjir yang tanpa anak udan sing gunung. Bener bener. Orang mungkin godong pari keseng lamun injur tanpa anawer. Orang salah. Orang mungkin kita wong beragama melakukan tindakan perkosaan, perbuatan kang berdosa yen tanpa ana masalah. Oh, ah, ana masalah. Ya, karo siapa masalahnya? Aku dendam. Karo dendam karo wong Cirebon. Anjeng sinuhun, termasuk makange bocah wadon mau sangu larang. Dendam lawan sinuhun. Ya. Bener tindak salah tanduk sampean. Apa maksudnya? Bener tindak sampean karena duwe hati dendam tapi salah tanduke. Kok kenapa dendam lawan wong Cirebon sang ularang sing dadi korban? Burgagak tinggal tunggak. Lah ane wong Cirebon anak rombongan Cirebon iku sengaja tak mangsa dia ada rotan akar pun berguna. Justru ini bagian berarti sirang undang perhatian elang pinangeran. Sengaja sedulunge udan wis tak persiakan payung. Sedulunge tindakan kita tertangkap wis tak perhitungan untung lawan rugi nih bakal berhadapan karo Sira. Ngerti beli Sira tindakan yang dana lampah tekan yang ada paning Sira. Apa tujuan Sira? Harap nangkep beban dan yang kigedeng sampe. Hebat. Petugas kang bertanggung jawab mampu melakukan tindakan penangkapan terhadap manusia kang sengaja berbuat salah. Apa kau mesti perhitungakan Sira bakal mampu menghadapi gagang sampe? Demi mengabdikan diri lawan wong Cirebon aja maning larap pati sudah ditaruhan. Senajan Sira gede orang nambai dan dalam pacilik orang lain yuda lebakin bok menawis dari kudune antara kesangian lawan Islam pang perangkat dua kali. Ucapanmu merupakan suatu tantangan. Aku terima lawan senang hati. Ayo luruh lapangkan lega. Siapa kau penunjul antara Sira lawan aku? Elang binaran rei sebelumnya terkali rei kapringan tangkep pasukan ini pringga bayar ladalah hai ah kau beh pada kiagam pada gede biar lebih ya pinayaran Cirebon kita kertu wakul bayi mabok biar lebih kok tanpa mundur masuk terung iya ayo maju wasmin wasmin sholat yamin maju maju terung tone gerada huwa siwa suu huwa iya waduh sungguh hebat mundur kan para sanggian hati-hati sing wes padelan teliti mulai bangsa ayo maju hadapi nok-nok siapkan melayu man Ronia siya wala Selona Hilangi Cuk Hebat Tua salon gede maju Wasmin maju Nok Ronia Asa jangan Sia Hukang dawa hite aku Hulat Sia Cuk Hulat Sia Wah, bangsa ini balik mah goblok lu.
ingin balik bola maju maju. Siapa mending sing maju hadapi Wasmi. Woo awas iya shoot buai iya buai shoot. Ayo wastaf maju abah wari maju sia buai shoot buai buai shoot buai buai. Awas, mana lagi orangnya? Maju, akan kau habisi. Tima tidar dar monar. Siap, ladala. Awas, kita hadapi satu persatu. Maju, Wasmin hadapi. Ronia, enyak. Buat, siap, su. Buat, buat. Waduh, sungguh hebat kau Wastam. Awas. Hei, ayo, kita mundur ya, mundur, mundur. Selera sutra irparenan wong bagus ma mamel di idaman hati mungkin om pantes di sawang orang nyandang warna rupa pantes luas pantes bisa di sawange di sawange kebatan ilang rakan sapa narima kuasa balaka alam barangkali malah jadi ning bagus malah jadi ning bagus wong sabar kalane malah jadi ning bagus dilawani nanjak gunung temurun jurang manjing alas metu tegala melusuri dalan kang setapak ninggalaken wilayah pekantingan Rara Sunti sejatine ngemban tugas saking Kakang Kidanomeo suramak nirukunan badan sidi rasa pakang emak Sinta kemban maring Rara Sunti iwal orana nalian kongkun membantu memuliakan wong-wong pekantingan sebab ning waktu kian wong agama kesangyangan ibarat cuman kari sekuku bening payu masyarakat pekantingan singake pada berbondong-bondong nanti pada pindah haluan pada manjing ning ajaran anyar yaiku ajaran agama Islam. Ya boten ilir makono sapa nerima. Wong sabarang kalane. Sing arane wong cerb
kasebon kelawan wong pekantingan. Lir ibarat banyu kelawan lengan. Senajan campur tapi tetep ora bisa akur. Selalu sewang lampah benda pendapat karena beda agama. Rara Sunti dewek melung rasakaken korban akibat wong Cirebon. Tua semene Rara Sunti durung payu rumah tangga akibat supata wong-wong saking Cirebon. Kibot penilaran nakona rasa penerima wong sabar langka alane. Tapi sayang Rara Sunti melaku-melaku wiswe perasaan wiswe bulanan. Wis hampir pitung bulan ninggalakan pekantingan. Jare dewek si berusaha lan berusaha, berjuang lan berjuang. Tapi sayang, sejauh kian Rara Sunti durung ketemu kelawan sasaran kang tepat. Apa si durung dipaing paringi tayo gampang ning usahane Rara Sunti kono. Sekarang kini gambar itu melantisan kayak kaca. Senajan rakan yang gang. Kini kius tekan desa apa wilayah apa kini. Rasanya mopoh Rara Suntik lemes awake dinakin beli kayak biasanya. Kayak kurang semangat. Lir ibarat bakal nandakaken sesuatu ning tempat kini. Bu, yo, harap nanti bu. Aja ibu sih. Ayo ngundangnya apa sih? Karena masih perawan. Alah, jadi ngundang apa ya? Lo kayak nono. Alah, nono. Wongnya di sana suaranya baik. Eh, gimana woi? Ayo parak pak, wongnya mah. Kau sesuara sampai lamat-lamat. Mata nak kau belanja baik, mana-mana. Mana-mana bedrola pan guleti, wongnya parak-parak baik. Harap nanti teteh. Aki sampai nak kita gang es tamang. Iya. Tuku esnya gamang. Beteman gak utang bayar. Kita kusi panas beli kejaka nih. Ngelekat. Ngelekat. Dinakian ki. Kusi ngelekat. Ah sih penting aja udan lah. Beli hari ini tanggane sampean. Adem. Konon. Bikin. Mang Andon Riren ya mang. Andon Riren. Andon Riren. Ya ayo tak batu. Kita niki lagi jalan-jalan jare dewek mamang. Jalan-jalan. Cuman sayang jalan-jalan ini dewekan baik. Iya ya, bagian tak baturi kita. Bruk mainin nancak mah. Ya yo. Temenan. Oli bagian beli. Ya lamun kita nyoli mah ya oli hari beli mah ya beli maning. Bruk mainin ke gimana? Ya bisa angel sih terusnya. Kan gue gecekan kita kenen kak. Iya. Terus ngomong aja diperpanjang. Sesambat yang tukang syuting baik nah, rumah. Nah, rombongannya Kang Adik. Kang Adik, Kang Iis, jare nema. Jare nema. Mbu kita madurung dajak kenal di Kang Adik, di Kang Iis. Iya. Sing duwe jona ku. Dia yusan diri ya, Bu. Trimming ya, Mas? Iya. Trimming. Timing-timing. Soalnya yayang Dewi Nevis. Aban-aban, Mang Dara. Oh, priwen sih jari yang Dewi. Ya, yayang Dewi, aja watir. Je. Kangko Kang Kaji Misna, calon tuan rumah. Nah, nama Bu, enak kita apa nih pateni puas. Kang Misna calon tuan rumah, bos sate sing pasar wates. Kanggo mamai Dendi Minangka Wonge dan Taiwan sing Bera Dendermayu. Iya. Salame kanggo bapak ibu tuan rumah, jemang. Mangga di rumah. Salame bapak ibu tuan rumah, keluarga besar ya bapak ibu tuan rumah. Bari bapak wari. Bapak wari kusin derok suka rasa. Bapak wari kelok sawer apa? Oh, sawer beningan. Ya bu kita mau beli. Kanggo nok ajeng sing paling cantik, iya, sing duwe butik wong Plawangan. Nok ajeng. Kanggo Nanang Dimas sing blaem-blaem je wong suka rasa. Kayak ngapa mbok bocahe Nanang Dimas, Bu? Ah, beli urun ning Facebook apa? Beli kita mau beli ngerti pacebokan. Ayo dihormati ya Mang ya. Kanggo Mimie Joni Ekding sing duwe wilayah sing duwe racikan. Aja sing santer-santer nang. Bari aja kepanasan pada kudungan bae. Nah, enak Bu. Mampir ring Mama Mimin yuk.
Sapa kuno maning? Wong situ raja jot-jot. Apa? Bapak tuan rumah sing duwe hajat. Bapak tuan rumah ki
mesem. Bapak Tuan Hajat, Ibu Tuan Hajat, Minangka Mama Mimie Nok Ani.